Akeh banget. Wis entuk 650 kamu. Aku ora tok kei. Oh, lho ngira-uman mah rene lho kok ngawi. Ya, jenenge rezeki. Jenengan mau ning dempokan ya? Ning dempokan kok. Lah ning kono ki sing biasane nyawer aku ning kene ya ora nek wong nyawer. Ora besane mah delok do nyawer iya. Kok ira tok. Kowe kon njuk sawiran tuplik kono. Iki Aku kayar kampanye nyawer ning ndi. Mbak Warasi Dalan. nyengguyung kalian Bobo ingkang kinurmatan Bobo Wiyono Ki Gondo Carita. Mbah Kakung, iki momen langka lho. Apa? Urung karuan 20 tahun Pak aku ki mayang bengi. Bener lho. Mayang to ning kutha sampe ora hebat lho. Terus Sambi liyane Pak dosen apa iso mayang ning wilayah Sambi iki. Iya, moe punjeren. Punjere sering. Aturan Sambi sing apik iki di kutha Sambi iki lho. Nah, iki jane jenenge dalang iki ora mung dijikuk lakone apik, Jikuk sabetane angsare lho. apik ning jikuk angsare. Angsepe wae. Nek Pak Gondo Wiyono iki dipilih apane to? Angsepe. Aja ngecet. Dipilih asepe dongane Pak Wiyono kuwi piyai Tenan. kang sae. Piyai kang sae kuwi. Budhe rupiah sumrambahipun putra. Kekalih Mbak Siti ingkang rayi kan putra Mbak Siti sedaya sak putrayipun Mbah Bu Rupiah tansah manggih teguh rayi rujeng panjang umur gampang golek rezeki gen mulya sugeng kabeh. Amin. Amin. Mbak Pak Uti. dalang ki ket nom-nomane iki lho. Piye? Main ora tau, Ora tahu. mendem ora tau. Blas. Tenan. Padudon rame nyuara banter ora tau. Ngalah lho. Karo bojo ya ora tau nyuara Trimo banter. ngalah. Trimo ngalah. Nek njaluk ya entek angil kan ya ngalah ra bisa. Iki jenenge golek angsare tenan iki Pak Tenan. Gondo Wiyono. Lah aku ki jalang mengruwatan oleh jane kok. Dalang pangruwatan. Jane Aku saiki nek ning omah wis ra krungu padune. Apa? Tak keke kamar rapet kae dadi padu kepurukan ora krungu. Pak dalang karo Bu dalang. Heeh. Pak buku kuwi. Apa wis mulai wani Pak dalang saiki? Buruk. Wah, bojo iki sayang. Ah wong lanang ora dikerasi wong wedok ya sok ngleweng ya kudu bener Mbak Uti kuwi. Ngalah mawon. Biasanya suami istri itu saling melengkapi kan, Mas. Saling melengkapi. Siji galak, siji ora galak. Wis Ya nek galak kabeh mah. Nek galak kabeh, engko sesasi wis pegatan. Nek siji ning dhuwur sing siji kudu ning ngisor. Heeh, maksud nek ndur kabeh. Nah, ora gathuk, ora penah. Monggo nderek katur Niki Mbak Warasi. Lek Marno sing daleme saka Putang ya nderek wungo niki ya. Nggih, Lek Marno. Mirsani streaming dan pun Pak Lurah Sutre Budhe Cuplik ya mirsani ngono. Nggih DPR-ipun Boyolali nggih, matur nuwun. Sakke lagu kono nduk, Bawa ngaturke kan, apa? Mas? Ayo, bawa. Oh, Suara krungu suaramu iki lho. suaraku ki padha. Aku sak apane seneng kene lho. Iki dilep to iki. Live Sapa Catur live Nugroho? stitching. Apa Ya, iki? Catur Nugroho. Catur Nugroho channel ya. Monggo Mbak Warasi. Kono nduk bawa